sampean mboten sensitif, mboten petuk Lho, kali kula. kon kira iki tengah sensitif barang. Awakmu lho dokno, gak apa. Yo napa rek? Pak Deniku nggih. Napa cacake bapak Cak Mat Kabulator. Oh, bapakmu duwe cacak cakmat kabulator. Nggih. Adike sapa? Bensin. Ion, Niku mek sabun. jenenge tok. Niku mek jeneng tok, mboten wonten karburatore. Lho, ya apa sih? Ana jenenge ya ana wujute. Mosok gak ana wujute. Berarti hantu lah. Niku lho kaya rencang kula niku jenenge Agus Peloran nggih wonten. Tapi mboten beto peloran ya tiyange. Meneja nang nggonku Agus Peloran tak kaplokane. Wong jenenge Peloran gak nggawa peloran iku Agus Pentil ta Ya napa sih? Ana wong jenenge Rini Semok tibake kuwuru. Ngantos apa enggak ngono iku? Nggih. Anu, Pikiranmu saiki gak guys blas ngono lho, Dok. Mending kelopo mari. mboten mboten kula, Cak. Nggih. Oh, ono arek jenenge Gemini. Tapi arek ngurak koyo manuk emprit. Ya. Gak Gemini blas. Nggih, anu niku sampean kandhani. Oh, wong cerewet ngawur lambene ana telu kene. Lek ngamuk koyo pewek koyo dares. Kanca-kanca sampean kok medeni ngono Cak Suro? Lha sapa sih kanca kundeng